Serasakno. Ayo kena maju kono. Kowe ngapa itu aku kene wae lho. Ngemaju kene. Iki wis tak uyuhi nggone. Moh wis ben. Ya wis ben. Kowe ora diwesing. Ora wis. Kowe nek engko ndak aku sing diseneni, kowe sing gawe masalah kok kene wis. Ngayal kowe iki wis. Wonten dawuh. Ah ngono tanggung jawab. Jagung bakarane le. Tanggung perkarane. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye? Kaki balenono. Kaki balenono aku tak krungu kowe mau geneman piye kowe prasaja karo Baladewa. Sing pundi akeh banget ta. Sing pundi sing ditakoke? Kowe mau nek Kyai Prabu pun anu Kyai Prabu Kresna sapa? Kowe mau nek Kyai Prabu Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ngono ta kuwi? Meng upama. Mbok wong ki rasa gampang nesu. Nuwun sewu lho sampeyan niku Nalendra. Kula ora ana perkara karo sampeyan, sing kula urus niku Prabu Kresna. Prabu Kresna kok sing nesu Prabu Baladewa. Lho, ora melek mripatmu? Yen pancen mripatmu picak, kupingmu krungu, yen pancen kupingmu budhek mripatmu loro. Wong sajangati ngerti yen Tanata Mandura Prabu Baladewa iki kadange werda nata Ndrawati. Lah kok dadi kowe nyamah asmane Kyai Prabu Kresna? Lah kok dadi kowe nyamah asmane Kyai Prabu Ndrawati? Kowe ora ngilu karo githokmu. Kowe iki mung batur, mung gedibal. Kowe iki mung kawula, kowe wong cilik. Lah kok wani nyas marang Kyai Prabu Ndrawati? Anggepmu kowe iki apa? Pok kowe lah. Ngene omong iki diatur. Ora sok gleleng kaya ngono kuwi. Sing meneng atur tapuk cangkemmu lho. Bos iki aku ki mikir lagian malah cerewet to. Ayo Gage, karo wangsulan apa? Gage, wangsulan apa? Wangsulan wae Mas, kula nganggo dasar kok. Kula wani matur kaya ngoten niku merga wis kejadian banyak sekali di mana-mana. Ketoke dadi sedulur, ketoke dadi kanca ning janjane wis gawe ngrekasane kancane dhewe niku akeh banget. Tur nuwun sewu napa sing kula kandhake niki napa kleru napa? Sing kula omongke niki napa kleru napa pripun? Kula ora wis omong to, Ndrawati kok ketaman pegeblok, mongko sing dadi ratu niku titis dewa. Niku ora sesuatu yang mustahil. Ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Meng kula benerke omongan kaya ngono kok sampean muring-muring. Ning kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe ora ngilu karo gicokmu. Yen kowe iki ratu sak pepadaning ratu sak karepmu. Ning kowe iki batur, kowe iki wong cilik, kowe iki wong kere. Kowe gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Lah kok dadi kowe wani nyas marang Kyai Prabu Kresna. Kowe ngilani jajane Baladewa padha karo. Kula ora ngilani sapa-sapa. Kula niku ora ngilani sapa-sapa. Nuwun sewu Mas, mbok nek nyuwara niku sing penak. Nyuwara niku sing apik. Sampeyan dadi ratu kok terus karo sapa-sapa nuding-nuding gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere mung batur. Kowe iki mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu tak kandhani. Sadar ora kowe? Aja ngece karo kawula cilik. Justru kawula cilik iki wajib to ayomi, ora konjur kaya ngono kuwi. Dumeh gejangkrang sila tumpang kendangan jengkul neng kursi sing nglungguhke kursi sampeyan ki wong kaya kula, wong kaya Petruk ngene iki. Paham? Wong arep sapenake dhewe lho. Kanan wis tentrem arep digawe kisruh, kanan wis tentrem arep digawe geger ki maksudmu piye? Aku meng ngomongke apa anane kanthi dasar bener, ora ndek niat apa-apa bol. Lho. Bol piye? Lho, jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bol kok ora gelem. Gong. Ndara Baladewa kok bol jijiki ora. Muni ya kowe. Adu omongane karo Bagong. Sing tae cewek meneng wae kok sampean sapenake dhewe ora. Terus sampean ku nek kula wong cilik gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu, sadurunge sampean dadi ratu niku sampean wong pundi? Wong endi kowe? Sampean niku nek durunge dadi ratu, nuwun sewu sampean niku wong Widara Kandhang. Nggih to? Wong Widara Kandhang, panjenengan menika ya petani, panjenengan nika ya mikul garu luku, turut sawah. Ngono. Mula elinga marang kahanane ora sak penake dhewe. Kula ya ngerti sampean niku wong nesu, gampang wong kau wong dosa. Ning nuwun sewu, nesu ki kena, ning perkarane didelok ngoten lho. Tinimbangane sampean mengke kewirangan, kula ora ndek masalah karo sampean. Sing tau neunekke meneng wae kok nuwun sewu sampean kakangne kok usile malah jajan-jajan. Sak penake dhewe ora. Kula ora seneng carane ngono kuwi.
Gong, ngapa? Ki ngene dadi geger aku ora melu-melu lho. Waduh tok ndasmu ae. Ya melu wis rombongan kok. Aku omonganmu ngono aku wedi. Ngono nek Ndara Baladewa nesu tenan piye? Ya sembah. Sing penting ade wangsulan sik. Kowe ki jirih, Bona. Oh, ora sembodo ora. Sing dunak-unake aku kok sing kemringet kowe. Ora perkara kemringet wedi, Gong. Kalah ya aku. Syukur. Rong bengi kamprung. Modar kowe, rasana engko. Wah. Perayaan aku pokoke perayaan. Wis penake dhewe. Lha sajeng napa sampean? Saiki ngene. Kowe bali wae. Nun, kowe bali. Tinimbane iki ku dadi perkara kowe bali. Lho, bali pripun? Bali kandha karo bapakmu, Bali kandha karo Semar. Semar kor jugarake nggone mbangun kayangan. Aja duwe gawe mbangun kayangan. Semar kon ngilo karo gitoke. Semar kon ngilo karo kanane. Semar kon nyawang cengele. Semar kok mbangun kayangan iki Semar ki gablek apa? Semar ki duwe apa? Wong sekeng, wong ora duwe kok mbangun kayangan. Cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakon jemak burunge. Bola iki dadi masalah tenan iki. Sabar, Gong, sabar. Sabar apa sing dunekke Semare? Nek aku ora apa-apa, aku dunekke wong kere. Wong ya kere tenan. Ha iya. Aku dunekke wong gedibal 17, wong ya gedibal tenan. Lah aku ki nek dunekke nek nyata ora nesu to. Wah iya bener ngono. Ha iya. Ha nek barang saiki sing dunekke bapak wis pira? Bayangno. Bapak ki sesembahane awake dhewe lho to. Bapak ki saben Idul Fitri diparani disungkemi. Aku dadi nang kene dunekke Semar wong sekeng, wong gedibal, mong kere. Ora ngilo karo gitoke, ora ngilo karo cengele. Nun sawu ngeten kula rada nesu ngadeg. Iya. Penyakit ora. Lho. Menteleng mripate, menteleng wae gedhe kok mataku. Padake apa? Arep ngopo kowe? Saman ampun ngawur, Mas. Ampun ngawur. Saman ngunekke Semar wong sekeng gedibal 17, wong elek nyolok mripat mung kere. Dari sudut mana kamu memandang Semar? Dari sudut mana kamu memandang Semar? Semar tak tonton kanthi gelar lahir. Pancen bener Semar ki wong ora duwe. Semar ki kere. Ning Semar ing atase ming wujud kere tetep karo kewajibane, ora tau mangro karo kewajibane. Semar ki wong nrimo ora tau protes. Momong para Pandhawa sembian tekan saiki bayare ora tau mundhak, ora tau njaluk tundaan. Semar niku wong napa? Wong nrimo apa anane? Ngoten. Aku sampean ngunekke karo Semar gedibal 17 wong ala nyolok mripat saiki ditonton kanthi batin. Ngerti ora? Batin. Semar ditonton kanthi paningal batin. Ala-ala kae Semar ning jane kae Sang Hyang Ismarja. Ngawur, ngawur. Sapa to? Ismaya kok Ismarja. Oh iya Ismarja kempis-kempis ya to. Nek ora apal iki aja sok nyebutke, nyebut banter ora apal kleru. Anu Ismaya, Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Dadi Semar ki asline nek duwe titel Bathara Dosen. Sandhure Bathara Guru. Ae kangane Bathara Guru. Kowe arep ratu, ha to? Kowe arep ratu, arep kowe iki sewijining nalendra. Nek arep sugih blegedhu, kowe iki nek piknik pol nang endi ya? Sing gayeng Tawangmangu, Tawangmangu. Pol nang Tawangmangu, ning deloken iki wong kere ngene iki. Iki nek minggu nek piknik nang kayangan, Bol. Aku tekan kayangan kono iki didusi widodari. Hah? Ya lah, aku nak nyeluk Bathara Guru ki Om Kirun. Engko dadi kowe ngece karo Bagong. Ngece.
Pak Sukron. Tonya ya. Lho. Rumangsane ngece karo aku. Nek pancen kowe arep ora trima perkara aku ngune-une karo Bathara Kresna, rubak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Wah, edian. Tantangane maut. Kok padhangane wani, petengane wani iki le gelut piye kok? Padhang ya nang ngisor listrik. Nek peteng le gelut ya petengan. Oh. Ya apa iso? Titis. Aja kuwatir pokoke pangira-ira. Aku petengane tak kira-kira wis cocok kok. Ah iya. Kene iki mesti. Ngerak tenan. Wong edan. Kowe lar melu-melu ora. Aku pengen ngothok. Aku nek disengene iki senggol katurke dosane. Manuk semaning jajalan iblis lanat. Saya ngina karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngecek karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nek pancen wani, tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidane Baladewa, wenang boyong pustaka Jamus nyang Jimat Limasada. Piye to iki, Matra? Ora dong, kecepeten e. Ate tegal jam belajar lati saya jale aku jale. Sira dikole kalau sira bocah lho. Mek ngono kuwi krunguku. Digawe sayembara perang. Sayembara perang? Heeh. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli Prabu Baladewa menang boyong pustaka Jamus Limasada. Lho, gawe sayembara dasar para nyata. Tro. Gentane sik tak nguyuh. Padune. Nek ana sarek gelut dikon kakangne. Ajire cangkeme tok sing ngombo. Ora wani apa-apa. Kersane pripun? Tak gawe sayembara. Sapa sing cilik gedhe iso ngungkuli kadidane Baladewa menang boyong pustaka Jamus menang Jimat Limasada. Kula mboten marahi lho, Den. Kula mung mbelani adi kula Bagong. Ewadene sampeyan pun paring pangandikan kaya ngono. Wah, mbangane bali kula disin-sin wong sak desa. Teng pundi papane moneter kadidane. Wah, ora minggat glandang negara gane ati ora. Manus maning dancalaran suwun. Bagong sing wani nyuwara seru lah kok malah tenguk-tenguk nang kene. Pun sampean saniki nek iso menggalih Nalendra pinter, iya. Kula dedeke ming sementen Prabu Baladewa gagah gedhe dhuwur. Aga kula wani karo Prabu Baladewa niku napa kula wis kentir, Pak? Adugang pisan ya modar, mula kula sulihke Petruk. Lah Petruk wis metu karo Prabu Baladewa, lah kok kowe tenguk-tenguk nang kene. Niki kula ajeng ngetokke kasatriyan kula. Lho. Ngetokke kekendelan kula. Apa to sebabe kula mboten melu metu mriko? Merga kula nek melu metu terus mungsa ku sapa? Panjenengan iso menggalih mboten? Petra mungsa Baladewa. Terus aku kon nganggur. Kula niku wong ora tau seneng nganggur. Nek kakang kula gelut, kula ya kudu gelut. Lah terus karepmu. Lah sing kira-kira piyai sing lenggah nang kene iki sing gatel tangane sapa? Bagong aja edan. Ora edan. Tenan iki serius. Kula manut mungsuh Raden Janaka. Oke. Mungsuh Prabu Kresna. Oke. Sing ora ming sik kae. Lah kok ora kae piye? Modar. Lagi arep didak nyet ngopethuk modar. Lah terus karepmu piye? Sane ngaten mawon, Pandhawa mboten tumut-tumut. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Tegese piye? Baladewa mungsuh Petruk, Kresna mungsuh Bagong. Niku adil. Yen ngono kowe bakal nantang Koko Prabu Ndarawati. Nek pancen wonge wani, oke. Nek Prabu Kresna ki selawase urip ora tau perang. Nun sewu ming gaweane ming. Ning langsung mana mangan dhewe. Wani karo aku. Sing ta wedene apamu? Werkudara tendangan wong iki. Ha. Wanine ming ngundang Werkudara.
Saya nek esuk-esuk nika wah glalenge Raja Majapahit. Werkudara Kurawa dampyak-dampyak singkirna Werkudara arja madangi jagat. Ana mbuh. Ya ora nesu. Dinganake kok nesu ora. Ora. Kowe sing arep nantang karo aku sirmu piye aku manut. Suwe-suwe kok ming dinengke kok nglarake ati. Serius. Lho. Iki tenan. Oke. Padake rawani. Iki wis dadi kepastian. Petro mungsuh Baladewa, aku mungsuh sampean. Ora minggat saka arep aku lak tibani senjata cakra mati kowe. Lah iki eleke nang kene iki. Kowe wis tau ngerti Bagong duwe pusaka apa? Bagong ki nek gelo tangan kosong, entuk glugu geboke glugu. Entuk watu keprokke watu. Ana nganggo senjata cakrane tenan ora imbang. Ora entuk ketokke pusaka. Ya wis, ora entuk ketokke pusaka ora apa-apa. Ayo gelut karo aku nganti mati. Kowe mesti mati saka tanganing Bagong. Sing kandha sapa? Aku wonge ora iso mati. Lho, sebabe nggawa power bank. Ora. Ora urek kowe aku ora nggawa power bank kok kowe nggawa power bank. Aku cunduk Sekar Wijaya Mulya. Lho. Sekar Wijaya Mulya. Kowe panguripane wong tekaning pati sing durung winanci dadi aku nek tok pateni mongko durung wancine aku urip meneh. Wah, iya. Iya. Terus Kowe tak pateni, mesti tak uripke. Lho. Wong mungsuh kok duripke. Berarti aku ora duripke. Ora. Bangku jenenge Radel. Masa kowe urip kok aku mati. Kudune nek kowe urip aku urip. Perang. Nek sing siji mati kok sing siji urip perang. Ah, sing mati enggak bergerak. Meng begegek meneng wae. Mah aku ra mau omongan kaya ngene. Wegah aku nek tok pancing-pancing omongan kaya ngene aku wegah. Mah aku mboten kok sinuwun kula meng gojek mbangane ora ana. Guneman lone kaya ndondor niku tresna lahir batin. Iya. Arep sinuwun Baladewa niku gelut kalih Petruk nek kula karo sampeyan kula tetep ngajeni lahir dumugi ning batin. Iya. Nggih? Iya. Ora sida Bagong. Mboten. Arep nendi? Ajeng teng Jawi. Kula ajeng metu njaba. Oh. Ngono. Nggih. Pun nggih? Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petruk elekno aja wani karo Koko Prabu Mandura. Nun nggih ngestakaken dawuh. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Petruk elekno ya Bagong. Nggih. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Bagong sing ati-ati Petruk elekno. Nggih. Ndara Kresna kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati Petruk elekno. Nggih. Matur sembah nuwun sampun ngemutaken dhateng abdipun Bagong. Noyah-nayah Baskara Titi Mangsa. Weh. Anu maksud kula ngeten iki. Gandeng pun paripurna napa sing kula aturke kepareng kula nyuwun pamit madal paselan. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih. Petruk niku pancen kaya ngoten nika. Nika niku gampang munggah getihe. Ngerti teng dalan ana wong mlirik wae diunekke ngawah mecicil ngoten niku lho. Dadi nika sirahe niku panasan wong niku. Iya, nek mboten kula elekke ndak malah mirang-mirangke ngatasé abdi kok wani karo bendara, nggih to? Iya Bagong. Nggih, ngoten mawon nggih sinuwun. Iya. Pareng sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Kresna kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula nyuwun. Iya sing ati-ati. Ndara Nekula kula nyuwun. Iya sing ati-ati. Aku bari sik ya yem. Nggih. Ora sampung pasewakan ketemu meneh ya. Nggih, ngestaken. Tak enteni ning gubuk asmara. Ya, aja nganti lali janjine, ya ta. Hah? Oke. Engko tetengok ning gubuk asmara karo ngrungokke podang kuning. Nggih, ngestaken dawuh. Ya. Menawi kena iku terus diganti mlebu nang gendeng cucur bawuh, ya. Terus patalon ayak-ayak. Nggih. Ngono ya? Nggih. Pareng sinuwun. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Petruk niku ngayal tenan soalé nek ora aku lelekke sapa sing arep ngelekke Petruk. Awinganane nika padura bojone memean ditugeli. Sapa? Petruk. Apa ora edan?
Bareng arep memeni bingung, apa mesu kok memena. Pemean ditugeli ta. Ora memper to. Iya. Pun ngoten mawon nggih. Iya. Nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Nyuwun pamit, Ndara. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo. Nek ora ngono Ndara rampung-rampung. Nek nganti Petruk gelut karo Ndara Baladewa, Petruk kena nenggala jus mati. Are kula dhewe ta sing rekoso niku mengke. Ra urunga rame nggih kula to. Iya. Bayangno nek kena Kyai Nenggala Petruk cilik lara gedhe tekaning pati sing repot kula. Iya. Dadak ngundake mobil BKKBN. Wis werna-werna wae omongane. Pun ngaten mawon Den pamit nggih. Iya ya sing Pun nggih. iya sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Mangkelake. Oh iya Dek, 2 minggu sadurunge. Ora jane kowe iki arep ngopo? Aku ora ora tanggap to ya. Mbok yo gek dulungi 20 apa. Oh, blas ora ana kok. Apa perhatian sithik wae lho. Njaluk dhuwit. Ha mestine Nalindra Siniwaka ora nyekel dhuwit Bagong. nggih mpun, Ndara Janaka. Sesuk nek aku tekan Karang Kadempel tak paringi. Ndara Kresna Ora duwe. 10 Ora duwe. Dadi mau Ora duwe. Edane kok do ulet to iki. Wah, jan. Ora duwe. Durung ngomong. Wong kok cethile ngecek kok. Lagi dicedhaki wis muni ora duwe. Ya nek njaluk dhuwit nek ora, nek arep sungkem. Sungkem apa? Kowe kok sungkem? Nggih pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Kirapate Handakawana ta iki? Inggih. Kowe le sebo kok nang kene. Datulaya sampun kebak. Kowe nggodhe 300 lho. Gadah. Nek tak jili. Tak sili aja tak gawane. Lah mangke anggenipun mangsulaken Njaluk Kresna. oh inggih. Ben ngono wae ya kuwi. Lah aku pate kok nganggo akeh kaya ngene iki. Ndelahi. Monggo. Jenangan. Niku watu. Jenangan wae. Lho, sesak iki lho tak nggo. Sesak kok digawa lunga. Tak dol. Oh. Padha wae ora. Kae apa memper Werkudara? Utang pate Handakawana kok sing kok nyaur aku ki apa ora? Ora batur edan ora kelakon to. Koko Prabu namung semanten Bagong menika namung Panakawan. Yayi. Klelanana kula nyuwun pamit medal pasilan. Kula badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura. Sampun ngantos damel geger negari ing Amarta. Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring jengkara paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kacarian putra lamun kawekasan Yek wisanggeni maya Wisnu Pradenta Wisanggeni maya Wisnu Pradenta Aku tok kok gondel iki ngopo iki, Gong? Warna ndi, Ndra? Arep mulih. Lho. Mulih piye? Mulih matur kersaning Bapak. Nek aku le diutus mboyong para Pandhawa ora kelakon gagar wigar tenantuk karya. Terus aku arep matur karo Bapak nek aku ora iso mboyong Pandhawa sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Terus nek arep Glutra Prabu Baladewa sok kapan? Nek aku Glutra Baladewa ki modar, Gong, tak omongi. Aku ki ndek pikiran nih. Sinuwun Mandura ki Nalindra digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tur duwe pusakane pirang-pirang. Terus aku mengko awaran kaya ngene iki. Nek musuh Prabu Baladewa ki padha karo sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu, tangeh uripe mesti tekaning pati. Terus ayo mulih wae le. Golek slamet mulih matur karo Bapak.
Terus rumangsamu nek kowe golek slamet mulai matur karo bapak ki rampung perkarane, heeh. Ngono. Mestine rampung. Mergo Pandhawa ora kelakon diboyong ning negara utawa ning Karang Kadempel, bapak cabar nggone bangun kayangan. Wis rasa dadak werna-werna, aku tak matur bapak ora usah aneh-aneh bangun kayangan. Truk. Bapak le ndek niat bangun kayangan iki nganti direwangi meneng wae kaya wong lara lho. Kuwi berarti bapak ki le mikir ki tenanan ning ati ora ming sembrono. Kowe diutus karo bapak mboyong Pandhawa ki ya lahir batin bapak percaya karo kowe. Nek nganti kowe mulai omong karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa." Wis mangsa boronga bapak. Kowe ngerti to watake bapak? Bapak ki nesu ya guyu, seneng ya guyu. Ora tau diketokke praupan sing sedih ki ora tau. Ning kowe matur ngono kuwi atine bapak ki lara-lara. Ning kowe ora iso maca atine bapak. Bapak keloro-loro atine, esane ming mesem. Tumrap kowe bapak ora keloro-loro ning jane bapak ki wis nenutuh karo awake dhewe. Kongkonan anak ora iso ngrampungi karya. Kuwi ning atine bapak. Oh ya ngono ya, Gong. Ah iya. Ngayal ora. Ah terus kudu nggawa Pandhawa ning Karang Kadempel. Mungsuhe Prabu Baladewa. Terus masalah buat lo. Mungsuhe Prabu Baladewa terus ngopo? Aku mesti modar. Wong ki sing dinteni apa aku tak takon? Hah? Wong kene ning alam donya ki sing do dinteni apa? Sing dinteni ki mung do antri modar, Tru. Anut carane dhewe-dhewe dipesthekke dening Gusti, umure tekan pira, kuwi kabeh do antri dhewe-dhewe. Wong karo mati kok wedi. Wong ki nek wedi karo mati mbiyen rasa urip. Oh, mbok ya. Kowe tak pikiran. Terus saiki ki mungsuh Baladewa. Rumangsamu kowe maju terus kowe mati. Apa pati uripmu ki gumantung Baladewa apa? Heeh. Kowe critani jaman nabi-nabi mbiyen ya, Truk. Waduh. Iki ra sembrono lho, Gong. Iki tenanan. Iya, iya. Kowe ngerti Nabi Musa kae? Kae isone ampuh digdaya. Heeh. Tekene kae mergo entuk firmaning Gusti Allah. Musa teken kuwi tutukno ning laut. Laut Merah bakal membelah. Oh iya. Ning nek wis Gusti ora menfirman apapun, tekene Nabi Musa ki ya men teken tok, tutuke laut ya ora mbelah. Ning mergo saka keparenging Gusti, sing maune ora mungkin dadi mungkin. Terus Padha uripe menungsa. Kowe mungsa Baladewa ki nek Gusti ngeparengake Petruk ora mati, mbok dicocoki nenggala nganti babak bunyak kowe ora modar. Mergo sing duwe pati uripe menungsa ki sing gawe jagat. oh iya ya. Kandhani wah blokon. Nek ngono, aku tak wani karo Prabu Baladewa. Wah, karepku ki ngono. Ning aku le mlayu ki mau jane ora perkara Baladewa, Gong. Perkara apa? Perkara Sinuwun Mandura sajahe kok licik. Licike piye? Ngundang anak-anak Jodipati. Sapa wae? Antarja, Gatutkaca, Antasena. Daran-darane awake dhewe. Mesti kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Aku sing janjane ora luput digawe luput supaya putra-putra Pandhawa do ngrangket karo Petruk. Terus masalahe Nek mungsuh Baladewa aku wani, nek musuh anak-anak Pandhawa apa ya memper aku kuwi wong gerangan lho, Gong. Aku iki wong tuwa, nek musuh bocah-bocah disurak karo wong kono-kono. tergantung. Nek bocahe ngayal tutuk ndase. Nek bocah iki bangun miturut, wong tuwa kudu ngajeni karo bocah. Nek bocah iki pancen wis wani karo wong tuwa, nggo ngopo bocah kok dieman. Ngono ya. Aku nek do ngene iki mletek to. Oh. Mergo wareg. Wah iya. Anggere aku rada ngelih sithik iki goblokku ora jamak-jamak. Ya ora apa-apa. Kuwi malah wigati, malah penting. Ning aku kok ora tegel. Wani karo Ndara Garwaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Ngene wae. Andom gawe. Ya. Engko nek pancen anak-anak Pandhawa kae do tekan kene. Heeh. Takonono arep do ngopo? Nek pancen arep gendak sikara karo kowe, arep nyilakani karo kowe, kowe rasah melu-melu tro. Kowe nek pancen ora tegel, wong ora tegel ki ora bakal tekan tegele. Kowe
ngomongan aku rampungane kabeh. Lho. Iki ora ming waton jeplak lho cangkeme kok. Iki masalah lho, Masalah yakin. wani apa kowe? Sing tak wedani apane? Engko nek tak rembug ora kena, malah ardo nyekel Aku tak tengok nang mburimu kono. ya Kari jawel aku dugangane kabeh kok, Truk. asli ya. Asli. Hah? Nek asli aku seneng le. Tegese iki nyambut gawe iki wong loro. Heeh. Ning ora minggat lho. Ora, mbok titanan aku dilirik terus wis. Nang kono terus aku. Tak siap siaga. Ya. Nek dijak rembugan ora kena, jawel aku. Ya. Asli ya. Heeh. Lho kae, wis arep tekan kene kok. Wis rasa wedi nang aku, wedi nggo ngopo? Ya, ya. Papanggul mungguing ayuda kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing aloka kok ngati-ati toto-toto. Siap. Takoni tre. Kira-kira ora kena kandhani jawel aku dupane. Ya ya ya. Saiki wong. Oh sik sabar. Rasa kesusu. Nuwun sewu Ndara Antasena. Ya, aku tekan kene, Truk. Nggih. Kok pasuryanipun benten kalian biasanipun nyawang Petruk sajae kok kaya mboten rena penggalih, Den. Terus aku tekan kene aku tak takon karo kowe jujur karo aku ya. Nggih, mboten ajeng kula wantun goroh wong kula ning Ponokawan. Kowe wani karo Wong Mandura ya? Kula? Ya. Pripun? Wani karo Wong Mandura? Oh lha nggih. Teng Kedaton Negara Ngamarta. Yen ngono bener ngendikane Wong Mandura. Yen Petruk wani karo Nalindra Mandura. Petruk, kowe iki ming batur, kowe iki ming Ponokawan, kowe ming gedibal. Mesine kudu ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Siwa Mandura ki sembaning para Pandhawa, sembaning putra Pandhawa. Lah kok dadi kowe wani karo pepundhenku Siwa Mandura. Yen ngono, dina iki mapano. Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak lebokke pakunjaran, gedhe-gedhene kowe bakal nampa pidana saka negara Ngamarta. Dadi rawuh sampeyan mriki mengajeng bondo Petruk, mengajeng nyilakake Petruk. Ora jeneng tak cilakake ning kudu anut pernatan hukum. Nek kula salah monggo, ning nuwun sewu kula ora salah. Kowe wani karo Siwa Mandura tegese kowe salah. Mergane kula salah kula ana perkara karo Siwa Mandura lan kula mbelani awak kula dhewe. Rasa kowe gunung tanpa gunung. Manut apa ora? Nek kula manut, penak awakmu. Nek kula mboten manut, lara apa sing tok jaluk Antasena Mentala jotosi karo kowe. Gong. Ayo Le. Sik weteng kula rae, Truk. Lara piye? Mbah iki mah senut-senut ngono. Waduh, ati was tak jawil. Tak jawel dengkulmu mlacot kowe. Mosok wong lara wetenge kon gelut dah jelas kalah. Lah terus, Jak omongan sing nek mari tak sikate, Truk. oh iya, heeh. Pokoke diulur wektune. Ya. Lah piye to kok iso lara? Wis ta, cerewet teng srenute. Ya. Nun sewu, Den. Nek kula salah, dasar kula pancen bener-bener salah, mang cekel. Ning nek kula niku duwe pawadan, kula duwe dasar, duwe alasan, mang midhangetake sik alasane Petruk. Wong niku nek arep ngrampungi perkara aja mung entuk pelaporan ing sepihak. Ning sing duwe masalah ditakoni kabeh. Lara-larai piye? Pihak pertama, pihak kedua. Sampeyan teng tengah-tengah.
Mengke mang saring mang timbang sing bener ndi sing salah sing endi niku lagi kecekel bener lan salahe. Niku jenenge adil. Ning nek sampean ming terus nggugu ngendikane Sunan Mandura, Petruk ora entuk mbela awake Petruk, niku sampean ora adil. Ora iso ngedeke hukum negara Ngamarta ning malah ngrusak hukum negara Ngamarta. Kowe arep duwe dasar apa? Ngaten. Kula sowan teng negara Ngamarta. Niat kula diutus Bapak Semar kon nggawa para Pandhawa mboyong rawuh teng arah Kadempel. Wigatine dadi syarat Bapak Semar nggone bangun kayangan. Bapak Semar niku kepengin bangun kayangan uriping para kawula sak negara Ngamarta embane wonten kayangan kebak karukunan lan kebak katentreman. Syarate kula kudu mboyong Pandhawa 5 cacahe. Jebul sowan kula menika sampun nyarengi rawuhipun Sinuwun Ndarawati lan Sinuwun Mandura. Nalika semanten Sinuwun Prabu Puntadewa ngendikake nek bingung arep diparingi sapa wis teka Jamus Lima Sada. Lah niki lambene niki. Niki sing kuwar-kuwar. Nuwun sewu, Pustaka Jamus Lima Sada niku panggesanipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Sinuwun Mandura ora trima. Petruk kantong bolong menungsa ratatanan Bagong kere gedibal 17. Lambene treweteh kaya betes apa napa pategalan. Ndruwili kaya grojokan. Wis kaya ngoten nika Sinuwun Mandura nek dukorak ngoten nika. Ya. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke wong gedibal ora apa-apa, wong kula ya kere tenan. Ya. Lah bareng nyandak bapak. Bagong. Bali kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu wong melarat. Kok arep bangun kayangan iki kon ngilo karo raine, kon ngilo karo cengele kae. Nuwun sewu. Nek upama sampean niku anake Ndara Werkudara terus kula lokke, Antasena. Omong karo bapakmu. Wong delogak-delogok. Ra iso ndodok, ra iso ngopo-ngopo. Wah, weh turut dalan. Wong sing muni tak jotosi. Padha karo aku, Mas. Niku padha kalih kula. Nek kula sing dunekke ora apa-apa, ning nek bapak sing dunekke niku nusuk ati kula. Ngoten. Bapak kudu tak belani. Lah kula kalih Bagong niku belani karo bapak. Mergo Sinuwun Mandura wis kunake kaya ngoten niku, wis ora wajib diajeni, wis ora nganggo unggah-ungguh. Mula kula wani karo Sinuwun Prabu Mandura niku ora wani karo Nata Mandura, ning wani karo pambegane sing ora becik kaya ngoten niku. Pun, ngoten niku alasan kula. Dadi perkarane ngono to. Heeh, anu iya, anu nggih. Wah, yen perkarane ngunyul tenan. Yen kowe tak cekel aku kleru karo kowe Petruk. Lah, kene sampeyan iso menggale. Sukne niku dijak omong-omongan sik ora waton terus ngegongkele okol. Terus ngegongkele digdaya sapa-sapa arep dicekel sapa-sapa arep dirangket. Lah, mboten sae kedadosanipun. Pripun? Sios nyekel kula napa mboten? Ora. Malah kowe tak anggap bener perkara iki Petruk. Wis penake wetenge, Truk. Mari, wes, aku ora krungu matus ngono. Iso ilang angine jan. Oh ya syukur. Ah, piye gajul ya? Ora wis. Iki wis siap aku rasah wis. Wis aman kok. Oh ya syukur. Lah terus ning yen aku wis ngerti kahanane iki, aku ora sida nyekel kowe, ning kowe durung tentrem. Lho kok durung tentrem? Sing bakal tekan kene Kakang Garukaca Kakang Antarja. Nek aku iso tok jarembugan. Ning nek piyai loro kae angel dijarembugan truk. Waduh. Ndasku kok migren ya. Piye ndase dipecah apa piye? Ya ora ngono. Aku iki nek muni ana masalah terus sirahe mumet wetenge lara, nek ayem ya sehat. Heeh, aku ki karang embuh. Kita ki ragaku ki ora trima nek aku ki ndek masalah ngono lho, Truk. Wis pokoke iki diampet wong loro. Loro dilakoni, penak dilakoni, cilaka dilakoni. Siap. Lah terus kula kudu pripun? Ning ora usah wedi. Aku ngewangi karo kowe. Nek pancen ora kena tok kandhani, ora kena tok elekke, tok kandhani sak tenane perkarane piye, dheweke isih bakal nyekel karo kowe, kowe kandha karo aku. Kakang Garukaca, aku sing nandingi. Monggo aku sing elekke, nek pancen Kakang Garukaca ora kena tak elekke wis ben. Antaraning anak Werkudara padha bendak sirah, padha gejegan ora apa-apa. Sing baku aku mbelani karo bener Petruk. Nah, ngono kuwi karep aku. Wah, guyu ha. Wis iso gleleng saiki, Truk.
Ha terus lek ajenge wangi engko nek Kakang Goro tekan kene nek dheweke nantang karo kowe utawa arep nyekel karo kowe wani nono. Nek mriko ana sutenan kula diajar tenan tak tambani nek kowe lara. Kangge napa? Banyu sungut kowe iki. Nek diperes iso metu banyune iso nggo tombo. Oh, nek mati tak uripke. Iki yo kok nguripke wong tekaning pati. Oh, nggih. Pun ngoten mawon nggih, Den. Yo wis karya slamet yo trukke. Lah ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Lah mengko nek kula lara kejet-kejet arep mudhar nika sing nambani sapa? Nek sampean teng jero bumi lek nyeluk piye? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Oh nggih. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Ngopo Bagong? Anu meng jajal kok. Wong edan ora. Ayo dijajal sih ya, Truk. Ha iya. Engko nek di ngono-ngono ora metu. Engko nek diwasaku mempeng lek jeluk ngono. Ora metu cilaka ta? Ha iya. Nameng lara ta, Truk. Ha iya. Rugi. Wis tekan kene wae ayo ditunggu nang kene nek Gargoco tekan kene tandangi kok. Nek Ndara Antasena engko bakal nambani karo awake dhewe. Syukur bage nek Ndara Antasena gelem mangsuli pengendikane Kakang anu Ndara Gargoco. Ha, dintane kene wae. Ya. Wirikata Dyan Gatotkaca kinon mapak Karkasuta teka pira Kresna parta maneher parta maneher saktine ra ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gatotkaca. Iya. Petruk. Nggih. Nuwun sewu kula ngaturke bekti katur nggih, Den. Ora sudi napa bektine menungsa sing wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirang karo putra Pandhawa. Kok pangandika sampeyan ngoten? Ya, Petruk, prataku ana ing kene. Ora bakal paring ganjaran kelawan kowe nanging bakal takon karo kowe. Nggih, kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Petruk, nun. Kowe ora mawas Siwa Mandura kuwi sapa? Pepunden. Maksine kuwi aja nganti wani karo Siwa Mandura. Lah kok dadi kowe wani karo Siwa Mandura, Petruk? Kelakuanmu ingkang mengkono mau. Sayekti kowe ngorek-orek marang pasuryaning para Pandhawa. Kowe jering sastra wirang marang putra Pandhawa. Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe manut tak rangket, ora manut aja kelakon dosa. Aku mentala karo kowe tinimbang aku duwe batur sing tansah mirang-mirangke karo Bendara. Mapano Petruk tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol ndasmu Petruk. Kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana nuwun sewu Den, mak tratap ati kula. Barang sampean paring pangandikan Petruk, kowe nek manut tak bondo tak amlak krinco sikilmu. Nek ora manut mapano, tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol ndasmu. Nek sampean ngendika Petruk, kowe tak pateni. Ngoten ati kula malah mboten apa-apa. Ati kula malah mboten pripun-pripun. Nek bareng sampean ngendika Petruk, mapano tak pancat pundakmu tak jebol ndasmu. Kula niku wong tuwa, Tut. Kula niku wong tuwa. Dindas-daske kaya ngeten niku teng ati niku rasane lara banget.
saya menendas apik-apik kok arep dijebol wong urung tukul kok arep dijebol. Mulya si apik nek paring pangandikan. Terus kula klerune nggo napa kok sampeyan iso tegel kaya ngoten niku. Ati kula lara, Den. Ati kula sakit. Sampeyan kula omong wis cilik nganti gedhe semanten iki kula tau njaluk bayar. Kula tau protes karo sampeyan, kula tau njaluk undakan dhuwit. Mboten tau. Kula meng nampa apa anane. Sampeyan kula tutke nyambut gawe adoh tanpa mangan barang ya kula mboten protes. Nanti direwangi kula kalih Bagong niku urunan. Niku kula ya ora protes. Nek sampeyan ketegelen banget lek ngunekke Petruk tak untir ndasmu. Ibarate kaya dene timun mungsuh duren. Kula niku timune sampeyan durene. Nggih manguntir. Terus menengah ora srewet. Ora modar tenan lho, Tru. Mang pateni kula mboten apa-apa. Mang pateni. Ning kula mati. Mati kula dipateni sampeyan nyawa kula tekan swarga. Mesti ketemu karo mbahmu Prabu Pandhu sing pun teng swarga. Tru. Kowe kok wis mati? Nggih, sinuwun. Kena ngapa, Petruk? Batene entek. Sinuwun Prabu Pandhu mesti takon sing mateni sapa? Sing mateni putu sampean. Anake Ndara Werkudara sing jeneng Gatotkaca. Putu sampean kula omong ora ngerti labete Petruk. Ming nuruti omongane wong sing durung karuan bener lan lupute. Mang pateni Den, ikhlas lahir batin kula Ndara. Jos. Aseme kowe ngapusi to? Bajigur iki. Tak kira nek nangis tenane aku wis tratapan. Sirahmu tak cedhakke tangane Ndara Gatotkaca. Engko nek Ndara Gatotkaca cek ruwetuk modar kowe. Lah arep benake piye? Gulu ora iso dilas. Tenang wae sing jeneng wong sandiwara kuwi kudu lahir batin. Ora kowe kok iso nangis ya, Tru. Monggo kowe iki arang nangis lho. Asli tenan lho ta? Wong anakmu sing bayi mati kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu kuwi ora. Kowe iki ora tau ndek sedih kok iso nangis. Mripatku tak keceri brambang. Brambang tak remet tak kecerke mripatku. Wah. Terus dilewen-lewen kari njewewek. Asem. Kok iso ya? Ha iya, cah pinter kudu ngene iki Ndara Antasena ya nek digedruk ping 3 nek metu, nek ora Ha ya kowe. Sing aku wedi ki nang kono kowe. Tiwas mempeng lek ngono. Ora metu ha ta? Ha iya. Apa ora gawe gelo? Lah iya. Antasena iki iso ngapusi. Kae ratu ndugal kewarisan. Ha iya. Terus piye iki? Kari siji. Sapa? Antarja. Ki Antarja nek tekan kene, ha iki ngene, Gong. Piye? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Kowe ndene ya diutus bapak to? Heeh, ngancani kowe Andum gawe tegese sing adil. Gatotkaca wis tak undurke, Antasena wis teluk karo aku, sing maju terakhir Antarja kowe sing tumandang. Aduh. Ana modar. Ayo piye carane kaya aku iki lho. Sirah gedene semene iki mbok isine utek. Apa rumahmu telek iye? Iki isine ya utek. Ha mulane nggo mikir ngono lho. Nggo mikir men supaya iso duwe cara ngalahke Ndara Antarja. Oke. Kana truk ngaso? Ya. Engko mesti wonge mak jejul ngono. Ha iya. Bagong, Nun. Nanti Petruk. Nek muni ngono piye, Truk? Omong Petruk ora ana. Oh iya. Mu nek kono tak golekane. Kowe muni langkai dulu mayatku. Oke.